esih jenis mentega lur ya, kayak apa ya, tiliki. Bismillahirrahmanirrahim ya, seneng mentega lur kayak apa jajal, apa iya isi napit banget ya lah, gila karo anu lur akuatoran nyong wis tak cek ya kudu nganggo anu ya gotongan lur, orang iki ora dadi ora lur. Bismillahirrahmanirrahim. Tiliki. Bismillah. Ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, kena lur. Kena ya, kena. Ya Allah. Masya Allah, isine. Jan. Suara muka kat ya lur isine lur. Wih, rempayah. Aduh, pegel. Tunggu siji lur. Wih. Di sini lur. Gitu gelane kuwi. Mantap, nggih. Jas ya. Wis. Good.